Meme, meme, meme. Kowe tak gugah. Aku dolan nang omahmu iki. Meme. Anakmu piro? 5. Heh? 5 ndi Mbak sing putih? Iki kuning. Iki loro, Oh, alah. iki loro iki. Oh iya. Iki nek. Nah, Oh iya. iki sing kuning. Yo yo. Ah. Yo. Yo. Cici. Yo. Wah. Kelem Loro. Telu papat. Loro, kuninge putihnya Papat. loro. Oh, irenge nganti ra ketok. Wah, putihnya cek urung anu ya, Mbak. Urung ketok putih ya. Iki lho, iki kuning. Kuwi anake mochi wi loro. Iki jare anake mochi. Heeh, iki anake mochi. Iki lho, iki omonge anake mochi sing iki. Yo. Mochi turut kene berarti. Oh iya, iki lho. Iki anake mochi. Anake mochi 2. Iki. Yo. Anake mochi. Iki anake mbuh tak sapa iki ireng. Nek urip senenge nang sapa. Kuning tak sapa iki? Ya ya. Anom. Wah, iki Bagong. Iki 2 iki mochi. Terus iki tak anu, mbuh tak sapa iki hitam. Ming. Meme. Meme sampean iki kok kaya jenenge Cina ngono to? Yo penake. Melek. Yo ora gelem melek lho bocahe. Meme. Mbak iki urung diboyong ya Mbak iki ya? Ampun waune nggih nganu. Mana ning ndi? Pawon kok. Ning pawon. Nek nggih pawon kok. Terus iki Anu cendhek ngono. Heeh. Wis cendhek to tak golekne iki ngene. Iki sing anu sing nggawa rene berarti meme dhewe ku Tak ya. oleh kene Tresno. Dileh nyang kamare nganu tak ora oleh aku. Terus kono ae, gak ramane tak buang ngono. Heeh, terus akhire manut ning kene. Wah, Sangger disungi nyang omah nganu to. Heeh. Oh, kowe manut ora? Lek ra manut guwang ae ora manut ngono. yo tinggal lek. Kaya mochi, kaya mochi. Nganu. Yo, iki piye? Iki kaya tak aku kae lho, Mbak. Iki kaya tak anake Miming kae. Ku lho. Anake mochi sik mimik 2. Kuwi ya, gak pengen mimik. Ming anakmu arep mbok boyong nyandi Ming calone. Mbak kayak ngono ki lek ngono boyongan ngono ternyata kayak kan ora kena dia anu ya, ora gelem dipindah dhewe.